Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bu, ini bapak enten Pak RT ini. Bapak enten mau bidalik, Mas. Oh, ajeng laporan niki lho, ngutani surat pindah kan kula warga baru tembriki. Besok malam napa nggih? Oh, nggih, pun. Besok nggih kula tak masuk mawon riyin nggih, nggih, Bu. Terus pun nggih, njenjing kula tak mriki meleh. Nggih, nggih, nggih. Terus pun nggih, Bu, nggih. Nggih. Aku kan semedi karo keong. Ya wis sal tak semedi. Ngopo kowe buat saya. Yang dalam yo sambinan sudah izin makane tingkuk lambine ya. Tingkuk lambine wis saiki aku tak takon. Kok kowe dadi dani iki ngopo? Wah. Lagi jane tumut tabrak keong. Keong ki ngajari apa yang awakmu? Takon semedi wis iku. Semedi. Nggih. Oh, iki kok ora kuat. Kuat kan jange. Lah nyatane kok dadi edan ngene iki. Mboten edan kula wau. Ora edan. Mboten. Go mangan iki kok endi? Iki mangan kok endi? Ayo, angsal teng iku. Sapa? Tempat sapa? Mboten. Pinggir dalan. Pinggir dalan. Nggih. Nih, tak gitu kuis mari tenan. Iya. Isin toh orang kelambi. Iya. Isin toh kau jigo. Iya. Nah, gitu kuis mari. Ya, kuis main wakil. Iya. Kon agung medu. Ya. Lagi uang. Ya, lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kayaknya, mana? Kau ngedik mau. Kayaknya Bu RT mau diku lo. Ya. Nyukake nopo niku? Surat nggih kanggi surat apa kuwi surat pindah niku kan kula nebi saking mriki nebi tugas griya mriki lha kanggi napa niku kersane wargan mriki ngertos ngene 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 ya iki mau aku nemu Mas iki mau yang dalan nggih mangan jugo kok sampah wong ketok nah terus dhek
guyu-guyu dene. Terus tak takone sawis mari ngene iki bali meneh. Nah, jare mbok kosmetik ya. Lah duko ki ambake niku. Kowe dhewe iki ngopo ayo, nginceng-nginceng mungkin. Nginceng-nginceng ki ambake semedi. Lah dhek kuat, kula tangkleti. Terus lha Pak, kok ora iso melu-melu aku ki yo opo? Tak pikir kok aku kan semedi. Oh ngono to. Ra dipekeli. Mboten. Wah, bojo. Ngono ki tenanan. Nah, dadi intine ukurlah kekuatan atau kekuatan kita kan ada ya, ada kekuatan kita. Nek ra kuat yo iso edian, jenenge ilmu ki nek ra kuat edian. Ya, engko ketemu neh karo aku ya. Nggih, pasar. Pangapura kese, awakmu ngapura. Ya, njal ngapurane, Kang. Bisa aku tak karo kene, Dik, ya. Monggo, suwun.